bekerja yang rajin Iya. supaya bisa membeli apa yang kau citakan. Aku mau membeli kamu. Allah, tak kayak dong. Lah piye deh? Sing jelas karo wong tuwa. Alah lah. Wis ngakeni tekan. Ayo film India ya dek. Nek akhire bakal bubar pisahan. Artis XXNXX. Kegodo tresno karo mbok rondo. Pas banget loh dek. Kowe sing tau omong dhewe nglakoni desa tekan tuwa ora liya wong aku ning sadheku nanging saiki atimu ana wong liya. Ibarat iso mendung awan aku kumpanan sering kok larani bengi tak kelani. Goyang semuanya yuk. Wong iso bayangke turun dalan kedepan kudanan nanging nyatane kowe malah milih wong liya. Soko soko urut Ora soko. rasa Soko abote susuku WA. langgan wong sing paling gak tresnani rajin nak dolan radoyan mangan nek rambut dulan yo sok sok gohai spesial buat yang ada di belakang sana goyang dong. Ibarat isi mendung awan aku kumpanan sering kok larani bengi tak tangisi. Sabar ya dek. Sabar Kocak dek yo. iso bayangke Kocak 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 turun dalan kocak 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 kocak. nanging nyatane Sa kowe malah milih WA. wong Kocak. liya. Apa kowe ra
Baik, matur, thank you, terima kasih bersama Cantik ada Monik Sudi tentu.